Aja ngono wong main lho, golok kok koyo ngono. Lah piye? Ing tak warai ini kene. Wong main kok koyo ngono iso. Ndang. Aku lho, lon pengin belajar karo koyo Pak Haji ngene lho. Iya wis, lon ngono. Ndang, ngene lho. Ha. Ngene ya, lho iki. Aduh. Lho kok ya? Yo yo. Hah? Ayo iki. Ini ki lho. Piye ndang? Lho. Nyangkut iki piye iki? Aku ora iso ndelok. Ngene aku ngerti ku ini. Ngene. Kayak Pak Haji kae. Iya, coba. Posisi harus pas. Ngene kan, jare Pak Haji iki. Iya. Arek rono. Sikile nganu. Iya, kuda-kuda. Iya. Ngene iki Pak Haji. Heeh. Jadi banter ini. Iya, banter. Iya. Wah, iki. Tah, sorry bro. Ya wis. Ngene lho. Woi. Bali yo. Oh, ya tak kira kena mau. Iya, iya. Ah, mau iso main apa ora sih? Cacal, cacal. Tuh. Kowe nang ngono, nang ngono. Kono. Di sini. Heeh. Delok. Deloki. Iya. Heeh. Teko ora? Iya. Ya, siap. Waduh. Waduh.